Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
ำหรับปุ้ยAyo, solo, algo de whisky, sangria.
pasti mawarnya
Kang sekar pangkorwe narno Warok Suwo Palangbolo Garuda Wisnu Satria Muda. Yo
Lokasi di layar kamera sudah ada ya. Masih buat kameranya, ayo sama-sama terus sampai saya. Dipuji
Mas Boy semiran toh. Oh, tapi toh. Pendek nanti babak ketiga. Yuk jangan lupa mampir di channel Sholat Maklar di YouTube. Audionya lebih bagus. Assalamualaikum tariwan Somor Suromanggolo Panarto. Ya terus menika Mas Jojo sambung sami surup nika Mas Jojo. Kesurupan. Ya, ini kabeh ngabruk tumbang kabeh Panarto. Soalnya kok ora kesurupan Mas Jojo. Ah, Apa? ditunggu Mas Boy wah. Iya, iki ning ngarep dhewe langsung ngedebas kok Panarto. Iki langsung dumbeni pokoknya. Wis pokoknya hari ini kita bersenang-senang bersama Garuda Wisnu Satria Muda dalam Dalam rangka rangka HUT RI kemerdekaan Republik Ya. Indonesia yang ke-79 ya Mas Jojo. Masyarakat dusun Pakel Mayung Sari Purworejo nggih. Jadi, wis pokoknya dino iki dipun priyahe iki penontonnya wis akeh banget kaya ngene Panarto. Aturaken segenerawu selamat datang bagi penonton yang baru datang. Ya, iki sing di omah ya wis ra gelem ketinggalan kudu ketok iki. Kudu ketok nang arep dhewe. Iya, aku iki Budi iki boleh dipoto Dipoto Mas Budi. Rada dikerepi engko ben amplope rada Oh, kandel. aku pengen tambah sini Mas Budi. Ya iki istriane wong keguyon. Heeh. Ning aku pentas ning kene iki ngrasake ayem Pak Narto. Pripun Mas Soalnya Yo? memang gone kuwi yo sejuk. Juk Makasih. Iki wargane ramah-ramah. ramah-ramah. Ojo meneh sing jene bajanah. Wah iki. Bajanah kuwi Kuwi pakare nek kon gawe rica-rica etok jan yo pedes-pedes seger. Ya muga aku nek kon pentas rene iki paling gelem Paling semangat ya ya Mas. kita gapo kerep seminggu ping pindho ya ra apa-apa. Oh, nggih Bajanah. Iya. Aturaken kemanapun. Wis, Sampun pokoknya. dibalik kalau sekadar. Sabar sambil. Dan juga iki Pak Narto. Iki wong ya reh dene iki dalam rangka jatemipun warga masyarakat Dusun Pakel. Dusun Pakel nggih. Sedaya masyarakat Dusun Pakel nggih. Pokoknya dipun paringi sing paling gayeng. Bating gayeng Aja meneh iki kok nek ra gayeng isin nggih. karo Mas Joko. Mas Joko ya. Nggih. Nah, biar biar dipotong ngono jane Pak Yo Narto. ojo Mas Joko, syukur ditambahi sithik. Nggih, niki penontonnya sampun kathah sangat Pak Jo. Nggih. Ini dari luar kota juga banyak. Dari luar kota. Ya, tadi mobil-mobil sudah pada ke atas karena memang parkirnya sangat terbatas. Betul. Dan juga himbauan untuk segala penonton Iya. untuk tetap berada di wilayah penonton ya, jangan sampai naik di atas panggung. Betul. Karena ini adalah arena yang memang dikhususkan untuk penari. Dikhususkan untuk penari. Jadi Betul benar sekali. tau samari nek ketabrak, nek kesurupan Repot. Ya, kole mari kudu tambani dhewe ya. Nggih. Nggih, Pak Narto, Nggih. iki wis dhewe pokoknya bebarengan guyub rukun Guyub nyawiji rukun. seni. Nggih. Iki pokoknya bareng-bareng bersama masyarakat warga dusun Pakel. dan juga komunitas kompak komunitas muda mudi Pakel. Nggih, aturaken dumanipun atas sekarang taruna kompak. Nggih. Aturaken sugeng tugas ingkang wonten petugas parkir ya sedaya aturaken dumanipun sedaya petugas dhateng sedaya pemuda-pemudi dusun Pakel. Mugi-mugi kalau saya datang waket samangke ngaturaken panglipur dhateng para pamirsa sepuh-sepuh dhateng masyarakat dusun Pakel Ada mriki. kabeh yuk dadi satu. Nggih. Nggih. Yo, iki wis rada-rada iyup. Nah, iki Rada-rada wis surup. penak iki ge Rada campur hawane sarinan. campur sarinan. Iya. Iya. Wis karo udarane silir-silir kaya ngene iki ning Iya. pegunungan jan wis cocok. Cocok. Yo, masih bersama sinden kita. Tidak lupa ada Mbak Sania. Mbak Sania. Oke, Sinden dipun Mbak paring Sania. lagu Jenang Gula dilanjut dadi ati. Monggo jeng. Ya, iki kersane sing sepuh-sepuh kene yo melu midhangetaken. Nggih. Gitu Pak Narto, Leres. ora ming sing nom tok tapi sing tua ben bisa Nggih. menikmati pementasan Kasih pada buat siang hari ini. Iya. Semuanya pendek nanti babak ketiga. Cek sedang cek.
satu. Makasih buat kameranya. Ini udah takyum ya, udah takyum.
Sinawi Yogyer Sawer Gani Solau Ganting Lepur Matri Porwan Bawa Sari Kalgalan ya Joget sesolahan Kantor rasa seneng Kantor rasa ayam Yosibul aku nyuri kabudal